Diajari. Tatin yang menggemaskan. Tatin yang menggemaskan. Tak Aku harus idoni ngomong kok. basa Jawa tapi aku ya bingung. Nah. Baleni, tatin yang menggemaskan. Tatin yang menggemaskan. Kowe ning ngendi tinggale? Lah matamu ra ngerti nang kene kok iso nang ngendi lho. Tinggale ning ngendi? Takonmu iki. Tinggale ning ngendi? Tinggale nang ngendi? Tinggal piye to? Tinggal piye to? Tinggale omahe. Omahe. Omah endi? Omah ngendi? Omah kok dadi aku ta sing mumet? Wis kowe tekono dhewe wae, tekono dhewe. Wis Lah takono. kan aku mendekatkanmu pada Mbak Tatin. Elisa aku wis kenal ya. Cahayu. Nggih pripun Kang Mas? Bener daleme Sentolo. Nggih. Oh iya, ngono to. Ngono lho maksudnya nih. Jadi iki dengan harus dengan kelembutan. Kelembutan. Oh iya iya. Kasih sayang. Kasih sayang.